Sampeyan kita kon jeblek koyo mentok. Padahal mentok wedok ya. Kowe gila nih ngomong entok. Mentok iki bar mangklus kewer. Pancen Banyuwangen iki. Aduh. Kok nyapa to? Lah aku mbok tole ya kene ya kewer-kewer. Aku ki arepe jagoan karo Mas Gurit iki lho. Sampeyan ki yo ora mesake lho kenekane kakangane lara ndelok. Abang ireng lho, abang ireng. Kok cole piye? Piye? Kok yo salah ki ngopo yo? Mau le mbok tampani yo. Kok cole kebangetan lho. Lah kudune pripun? Ndok lara. Mbak ya, Mbak. Salatullah, salamullah. Ya. Ya. Ala Tuhan Rasulillah. Salatullah, salamullah. Ala Yasin Habibillah. Tawasalna bismillah wa bil hadi Rasulillah. Wa kulli mujah Bikilillah Bi ahlil qadri ya Allah. Ini lho karo main nek ngono. Iya. Jajali wis. Balusi sehat nggih, Balusi. Alhamdulillah wilujeng dalu kados pundi pawartosipun Mas Gurit Dek Klitik Rangge. Alhamdulillah Mbak Lucy. Sami. Ana sinden jenenge Mbak Lucy. Ayo. Suwi ora kapethuk gegere saya gedhi. Ayen disawang dicekel kok saya gemesi. Yen sembrono sikile mesti nyangrai. Gawe iki. Ketoke kakek anu kumpul gareng iso apik lho iki. Apik iki. Ya. Jadi saya mencam-mencam. Sak nggih Budhe nggih. Kapan rabi Pakde? Tekok ki ya sing apik. Kados pundi pawartosipun to, Kawan Mbak. Budi, anu pawartosipun Budhe, Mbak Yu. Budhe. Mbak Yu. Orang tau didoni sinden. Nah, iku lho. Jadi iki sinden pun logo ida-ida. Ngono kuwi ya sampean sing alus. Wong ora ngerti wong ayu wong langsing sinden langsing sak Jawa Timur. Oh alah. Oh alah dik Langsing ngopong kene iki ada HP tok teng perentol. Oh alah dik kluthuk. Alah dik kluthuk. Walah aja kaya ngono sia-sia karo Mbak Yumu. Dik kluthuk kaya. Dik kluthuk. Aku ki suwi ora ketemu kowe. Aku suwi ora ketemu. Kaya ketok-ketokan. Kaya ketokan seliramu. Iki mau disuguhi. Disuguhi panganan. Ah, Mbak Yu piye? Gule ning piring. Ketok rupamu. Jangan sampean kangen karo aku kita ya. Aku tresno tenan karo kawan. Arepe ngombe kopi. Ngombe kopi ning jero kopi. Ah, Budhe. Kaya nek rupamu. Kaya nek rupamu. Sampean kangen karo. Wingi gawe jangan. Wingi yo gawe jangan yo ngono. Tak udek ning panci. Tak udek ning pancine wacan metune yo rupamu. Sampean kangen karo aku kita ya. Aku mari ngono wetengku wareg mlebu ning WC. Iya. Bosan dadak. Delok kloset kok ning kono yo ketok rupamu. Pancen aku kayak telek aja ya. Kayak gregetnya sisi omongane. Ya aja salah, kowe iki kok Apa aku kok melungker iki. Jubul. Iya yu. Bahagia sekali tombok Alhamdulillah. kangen ora tau pinangge iki dulur lanang kekalih Nggih. sakek mlayu dhewe-dhewe. Mlayune dhewe-dhewe. Mas Gurit mlayu ngulon nek dhewe mlayu ngetah. Alhamdulillah dipersatukan malam hari ini. Alhamdulillah. Wonten dalemipun Pak Naryo. Bapak Naryo. Sunaryo. Saudaranya Pak Naryo kuwi enek solmetku. Sinten? Jenenge Mas Jemiko wonge putih mulus. Mas sinten? Putih mulus apa kaya benik tekno kok iso. Putih mulus. Ya Allah, dadi Mbak Yumu iki mbiyen ning kene Piyai Taman Sari akeh jasane. Aku mulih ra tau nggawa dhuwit. Nek numpak kol ngono kuwi diojek Pak Jemiko ra tau gelem bayar. Ngono lek sing numpak wong
ayu-ayu gratis lho. Gratis wong Jemiko anggere bokong wis paman kok. Wis rasa datang gagas kowe. Ngono. Matur suwun nuwun tuan rumah sedaya, Mas kali sedaya keluarga. Wah, niki sederek kula sedaya. Amin amin. Alhamdulillah. Griya kula kene lor pasar. Nggih. Lor pasar lor kali. Wes kula pokoke nilake Ging Pandul dumateng warga Pekat Ponorogo. Mulan niki sik sawal nggih Bos nggih. Sawal. Mari kula ngaturaken minahidin wal faizin. Amin. Saya itu yakin bahwasanya kula niku awal mulanya rada dikenal niku ya mbiyen main ning Ponorogo. Iki dadi Ponorogo adalah kabupaten bersejarah bagi karir saya, Pak. Mula Ponorogo itu patut kita acungi jempol karena selalu mengangkat harkat martabat budaya Indonesia yang melestarikan wayang kulit Indonesia. Tepuk tangan untuk Ponorogo. Ya. Kepiye? Mula Ponorogo iki kondang saiki Ponorogo hebat. Nah niki Pancen ya hebat. hebate pejabat, hebate masyarakat yen ana sinergi kerjasama yang baik, tur lumantar budaya lan agama panjenengan kalih kula harus selaras. Dalang ki kuncine nek ning Ponorogo kok gak iso leren, kok laris ora mandek-mandek jenengan manut rumuse kula. Piye Bos? Rumusnya apa kuwi? Ponorogo niku kula apal. Kok dalang pengen laris gak leren-leren. Jenengan manut kula. Piye? Kon ngedol murah jo larang-larang. Kula laris. Kowe sak grup ngene iki genen 7,5 ngono lah. Bleset kuwi kok iso. Tembange napa, Mbak? Jengkleng nggih, jengkleng. Nggih, Oke, niki siap. sing damel bawa-bawa Nggih, piyai nggih. mriki pokoke senengane sithik-sithik rata. Nggih. Klasik. Nggih. Ya. Dipun jengkleng niki Siap. Mas Kurit. Jengkleng sik. Oh, nggih. Nggih. Jenglenge Banyuwangen enggak apa-apa, enggak harus caping gunung enggak apa-apa, enggak harus pangkur enggak apa-apa. Banyuwangen apa caping gunung, Pak? Banyuwangi. Banyuwangen. Oh, Banyuwangi. No, Banyuwangen ya iso dijengkleng kok ngopo? Ya. Mbak Yusika. Ya. Apa-apa nek dijengkleng. Jenggleng wong Karek garape to. karek garape alus wis eros sepek. Heeh. Ya lho, domong iya. Bagus yang jengkleng ini Jemiko bingung. Ayo. So, Wong. Tak tonyone wong urung bal kok. kaya lah Pak Jemiko biyen mentem. Mabuk. Aku tak tau diterel. Domong iki. So, Jemiko tau mendem numpak motor lah kok katoke ra disleretne. Aku jan kelingan ya kekel aku ya. suarane Belak yo gak Mas, suarane. ya suarane dia Ngono lho, Bos. enak Garap Banyuwangen. Suwengi munggah video kowe. Lho karek delok obate to, Bos. gendeng balambiangan Belak yo Mas kowe. Gendeng lambiangan loy. Yo. Mas. Orang gak des ngono piye to, wong Bos? elek kegedean sumber ngono kuwi akhire Padahal kaya kritik ngono lho, Bos. Kayak drum barang. Nggih, ngoten lho. Ben mosok suwi rapet kok terus sentimen. iki sing ngendang ki jenenge bibit Tahu. Wah, lah bibit sak mono ki sing nandur kaya ngopo? Aduh. sing gruwegene kayak Jeponge jenenge Hendra ora nyapa dier Aswa. kita urang lali nyara biai nuswantara Sing dhuwur. Ojo maju yo. Yo. Pela yo maju. nyampe nuswantara le Hut. Lah kok iso mangkring iki lho. Kaya pitik to ya. Iki panggung ki gawe pitut Mas ora kok terus mangkring ngono kuwi. Ya eman-eman lha kono wis mapan ngene. Yo eme,
eman-eman ya eman-eman kowe penak padha senimane mangkring. Mbok ya mesakne Pak Naryo. Napa? Entek 50 juta blas ra iso mangkring. Lah ya susah. Wong sampean kita kon jeglek kaya mentok. Padahal mentok wedok ya. Kowe gila nih ngomong mentok. Mentok iki baru mangklus kewer. Nyapa mbok make? Ya mentok lho, tek kene kewer. Yo dimake. Teng Kewer. Wah, ora kewer-kewer. Kok wis ra daya apa? Kewer-kewer. Mulane aja dipadakne mentok. Gelak. Tak kira dijengleng kok. Sampai iki ngono wong wedok ki njaga martabate wanita ngono. Lah aku mah mundur lho, Lek. Mundur tapi ngene. Mbok papakne ya otomatis konslet no dua-duaan dul karo satu-satu lho. Mangsane. Ayo. Penak ngono sing jengleng sing penak ngono. Nggih, Mas. Ngapunten nggih, Mbak Yu. Kok irungnya malah gudi. Irungnya. Irung endi ta? Iki utuh irung. Tumor. Gelak. Pianyu wangi wetan sakara kolon gunung wetan segara Pancen Banyuwangen iki. Aduh. Kok Nyapa to? Lah aku mbok tole ya kene ya kewer-kewer. Aku ki arepe jagoan karo Mas Gurit iki lho. sampean ki ora mesake lho kenakane kakangne lara ndelok. Nganggo abang ireng lho, abang ireng. kok cole piye? Nyapa? Piye? Kok yo salah ki ngopo yo? Mau le mbok tampani yo. Kok cole kebangetan lho. Lah kudune pripun? Ndok loro. Mangsane. Iki yo kesemangaten kok. Ayo lali iki mikir kewer-kewer. Lor lan kidul ala sangka Dagelan kok lempoh. Meletus kok. Ngadeg. Wontenku senep lho. Ngadeg. Dagelan kok lungguh ki kepiye? Ora enek undang-undange dagelan lungguh ora enek. Jok litik, jok kutuk kuwi terkenal pelawak sing energik keren. Energik. Sini-sini ki terus lemes ngono. Kok terus lungguh rumangsamu. Rumangsamu rene bayar Mbak Lucy ki harus selalu didampingi, dikawal ketat. Aku ra iso. Sebabe Iki lho. oh, masa ya wis kenek tenan to. Mbok cole pas lekuk ngene. Kaya gedaduk. Ora iso sul. Aja takon seneng-seneng au bisa tanah Indian ku maliare gak yo laras ki lho. Teman. Makam pahlawan. Taman Sari. Teman Sarino Swantara. Wah,
Cekoke mburi kaya wong adan. Oh. Adan Mas terus. Dulu sih ya. Nggih, monggo langsung dilalet. Napa gerajakan Banyuwangi Sembah? Boleh. Ning nong. Ya. Yo, Mbak Lusita. Mas Itik, Mas Kutuk. Jos. Sing tau sapi
Oke. Makasih. Luar biasa Mbak Lucy.